2, 1. Mas Kancil, ini mau ngapain ini? Ini mau lihat-lihat di sini ada tempat keraton. Tempatnya di bawah situ. Wah, ini keraton ini ya. Keraton apa ini, Mas? Keraton ya malam-malam gaib. Orang kalau tahu area sini biasanya itu tahu orang-orang yang punya pegangan. Kalau orang-orang awam biasanya nggak tahu. Loh, ini kok tempatnya di sungai-sungai itu, Mas? Ya, tapi hati-hati di sini banyak ular, ularnya besar-besar. Oh ya? Iya, Waduh, besar-besar. besar-besar, Mas. Iya. Ayo lang, mulai sih lang. Wah, bar dolanan kesel ini. Oh ya, Ayo. kesel yo. Ayo mulai. Wah. Oh, ndak nguyu. Soren. Woi, ulang. Cepetan. Ulangnya gede banget, medeni iki waduh. Piye iki? Gede banget. Iya iki. Kayak sobat kayak ngopo kayak aduh. Bet. Rene bet. Di paman Angel. Cepetan. Rene. Terus selalu ngaulo nih, cepetan. Cepet, enak ulo gede iki, cepet. Rene. Wah, sik. Wah, ulone ditenan iki. Oi. Sene semene iki aku rawani nyekel iki. Wah, bahaya iki. Tenang iki. Ini mangan yo bahaya iki. Iya ngene iki. Kathek iki. Aku ya wedi yo. Iki ngene wae, celukke iki pleret wae iki sing wani iki, pleret. Oh, celuk iki pleret Oh, wae. yo. Pawang Sik, ulo yo. Kowe nunggu nang kene sik, engko semlang nek ulone mlayu, aku tak nyeluk ke pleret sik ya. Iya. Tunggu nang kene sik. Nggih, Bang. Duh. Mulai mangsa iki, aduh. Endi ulane? Iki lho ulone. Bebang kok ki, rawani nyekel ki aku ki. Wis wani ki. Sik. Oh, dudu ulo danyang. Ora apa-apa. Cekelin ki. Wah, Wah, bener. Ya. Ayo. Wah,
Ya dawa tenan ya gedhe tenan kok. Oh alah. Ayo. Iki mburine iki tulung sapa sing ayo. Aku rawani iki. Wah, lah iki kasus. Ya, op. Wah, iki dawane pirang meter ya iki? Wah, iki ya 3 meteran iki. 3 meteran. Heeh, nek pitik ya gelem. Pitik gelem. Entok gelem. Lah piye? Anak kok mulih apa piye? Wah, rawani iki anakku jek cilik-cilik rawani. Wes, kapan mulih? Wes rawani iki. Wes tetep rawani. Ya wis ngono kok. Ora ndang Thank you.